Ora jeneng mokal. Mas Paiman iki serawunge
usahane ning ngendi wae Oh, lah iki. Wanarata mengetan mengulon iki rawuhe sing ayudan bunden kula Pakde Kartomo ugi saking Paturejo Pakde Lubar. Wah, Bonorowo. Bonorowo barang. Heeh, Paturejo Kecamatan Bonorowo. Kok ya Pakde apal tekan Bonorowo barang lah Pakde kan kono. Aku Wetan kali. golek rongso nang Bonorowo. Golek rusuk tekan kono. Ngerit yo ngarit yo. Ya ngarit kadang kala. Lah yo ngarit. MC ngene engko nek wis tekan dalem tak yo ganti nggawa bagor to Pakde. Apa meneh tekan ngomah nang dalan ana rambane tak pencot tak go bali Oh iya. wedhus kok ya kowe aneh. Wong kabeh iki sing penting halal. Halal lah nggih. Yo lanjut yo. Pungkasan